Jare mau SMS arep ngentek na 2 juta. Akibat 350 terus nyekeli bathuk kejeng kowe. Alah, kaca biru, selontor dadi ireng. Heeh. Kaca biru wong anu imbuh ya 50. Duit ngisuk luru maning. Lho. Nomor HP ya tenang bae. Nomor PLN apa nomor apa? Kersane, Mbah. Anu aja ngiris maling makin. Ini tak cukup nanti Bang Kangelan. Oh. Jangan saya ketemenan. Suwun. Apa nih? Ini orang gak pulpen. Lagi ki ibuke kaca biru. Arep dimbuhi apain retete? Nambah ki. Lagi dimbuhi ngimbung mek. Es lilin. Kapan jembalikan? Boleh nyong ora wani-wani. Ban Vespane glondrong. Jaluk sing nom. Alah anane sing tua. Sing nom. Tua kayak bericik jare. Orang andel. Orang andel.
Vitamin iki, Mbah. Heeh. Kok nek wis labuh nyengkirut ya diwangkis. Heeh. Nek ngger ngemek ibare kasih ora merem turu ora. Heeh. Heeh. Nek ora nanggap burung mari. Karo dilap iki. Lah. Kangen. Asuh. Ngeksi. Ora duit turu maning ya kuwi. Gampang urusane. Blenger tumbeni paramek. Kepati amar sudi wis. Cari kau wis. Urung tutup selakon. Jare jaluk embo tapi ngenyang. Pinap saeng napa jare mau SMS arep ngentek na 2 juta. Akibat 350 terus nyekeli bathuk kejeng kowe. Iki nganyang. Tenang banu gen kandel nang jero. Sampun tambahan tok. Ajeng pipis riyin nggih ditatur nggih. Aduh. Iso gawe banner.